YS Pro Zero Production. Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu sing nate janji mulai ning aku sakwise ngrampoke urusanmu. Tak tekadke masih ora tau ngalami adem minus siji mosok ra ditemoni nekatku mong pengen nilii kepisah benua negara jarak teko tiang sing biyen tak kenal ganti wong liya ternyata LDR pae tenan boten seindah kembang tulip ning taman goblokku sayang awakmu ngerti ora suti ngancani jaman susahmu. Tak tunggoni ise terus
terus tak